Selamat siang Bapak Guru dan teman-teman semuanya. Di sini saya akan membaca pelajaran bahasa Jawa tentang manganan janjang. Manganan janjang. Sedina sadurunge sedekah bumi janjang, bakul-bakul wis padha mara seperlu nata panggonan. Bakul dolanan bocah, bakul rupa-rupa panganan, bakul sandangan lan liya-liyane. Yen pinuju sedekah bumi lan tumuju pesareane Mbah Janjang kiwa tengen kebak bakul kaya pasar ngaleh nggon. Dene warga desa Janjang lan sakiwa tengene padha nggawe jajan lan ambeng kanggo keperluan sedekah bumi kang mesti tiba dina jemah pon iku. Ora keri Mbah Sakimah. Mbah Sakimah esuk iku mlaku rungkuk-rungkuk turut dalan pinggir alas Jati tumuju menyang desa Janjang karo nggendong ambeng kanggo sedekah bumi. Sawise tekan pelataran pesareane Mbah Janjang, ambeng kang wujute sega lan urap iku banjur dipasrahake marang pawongan kang wis siyaga nampahi ambeng-ambenge para warga kang melu sedekah bumi. Ambenge Mbah Sakimah mau banjur dikumpulake karo ambenge para warga liyane. Mbah Sakimah kang asale saka Dukuh Murid, Desa Bleboh iku melu sedekah bumi amarga kepingin sedekah sebab dheweke wis diwenehi kecukupan saka Gusti Allah. Ambeng kang dikumpulake mau banjur dibunteli nganggo godhong jati lan diendhum kabeh wong kang teka ana kono nganti entek. Dene banyune dijupukake saka gentong. Wujud syukur ora mung wèwèh kaya sedekah bumi iki, nanging kudu bisa ngajeni panganan. Umpamane, yen mangan kudu ndedonga luwih dhisik. Yen mangan aja nyisa lan ora elok mbuwang-mbuwang panganan. Ngelmu titen, unen-unene wong Jawa.